situasi pindu mimilan mituna ayo mas bareng ana tepi wajib situasi beraya menggadek injek kakang Mayokku aku kan satya satu wengen biyen nganti saiki air patenku puas nyata ya ngono Rati Aditama ada yang ngerti iki ngapa iki? Iki sing ngopo iki? Digoleki enggos. Iya. Kula niku mawon Pak, kula nak ndek weteng kula niku kandungan kula niku. Iki ada kesalahan pada mak petutuk sing ana ning kene. Mak petutuk. Lah wong iki aku ki berencana kirat ngono. Alah ya Allah Gusti ki sapa iki? Nggih. Nah, memang gone. Lah mak gone iki kene iki. Amin. Iki opo? Mogianto berkahe iki. Bapak
Iki ada tak go miring-miring ini barang. Lah biasane iki posemu iki malah ngene iki lho. Lah, Jan ngene. Lah tapi ning kono lho ya yen ngene ya mung entuk tepong ya mesake. kae lho. Bapak iki katoke arep ngersake lelaki. Ih, bapak kok nggo unjuke ireng-ireng nih aku ya gelem iki. Niki unjukane napa niki bapak? Kopi. Kopi. Tapi mboten Mbak kopi. Kula purun. Wah kok terus ngono kuwi. Ya ora mumpung Iya kancane ya udah belum kabeh. Iki marake padang jinglang mripate kok. Tenan yakin nggih. Monggo kersa Bapak. Bapaknya begitu ngunjuk kopi karo merem-merem sapi jan inu tenan Mas. Heeh, sketsa nggih Pak. Nggih. Berarti dono swanten Bapak. Mundut lagu nopo? Nggih Bapak. Boten. Nggih. Heeh. Iyalah. Oke, kok pokoknya permintaannya dikasih ya. Iya. Aku yang masih bengak-bengak. Heeh. Saudara kopi merapat. Nggih. Iki aku mau lho kan mau ki yo Iya. burung sida nganu ngombe kan. Nggih, kan lulus saudara teh. Oh, Saudara teh monggo merapat matur thank Pancen you. kantani silakan ditokke. Tenun nggih Mas. Apa? Kok iki jenengane kok ya senengane Wah, kok melu-melu senenge ya. melu-melu. Saudara kopi, iya dimohon. Jan remangsaku. Kurang sithik ya, Mas. Dibaca dhisik. Iya, kono gek diapake kendange. Wes. Heeh. Emokyanto berkah ing witi. Mbak Yuli Anjir Dinosa kakak Mas. kita sisaran kali kadang-kadang HND Entertainment pripun Bapak? Nggih. Oh ngoten. Istirahat riyen apa setunggal lagu riyen? Nggih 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 nggih. Kagem sepeda swasana kula suwanaken Widowati ingkang nembe dugi. Kula suwanaken Reni Adi Tama.
wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang sak menika kagem Bapak Ibu para tamu undangan ingkang sampun rawuh wonten dalemipun. Nggih. Bapak Suratin. Bapak Suratin nggih. Wah, lah iki aku kok ya ora sengaja dolan ning desane Mbak Yanti. Kok ya men lho, ora marani aku sik no kok disiki. Orang ngerti. Nggih, kok diamparke para iki kira-kira. Oh ngono ya, diparingi apa Mbak Yanti? Diparingi kopis. Wah, kuwi lho sing penting lho kopi iki lho, Nes. Heeh. Penting ya kuwi. Ibu rumah tangga ini bapak yang ngono iki tetep penting. Heeh. Nggih, menika dari Mang Ayu Bagyo. Kagem. Jenenge sinten menika? Ru kenalan. Sepertinya Joko Pijakas, ini ora kopi jahat. Mas Pur ki yo piye? Mas Pur ki yo piye? Oh, Mas Arif. Kalian Mbak Ella. Oh, Nggih. Mas Arif ingkang sampun ketemu wahyu jodhonipun kalian Mbak Ella. Nek kaya delok engkas, Arif Arif sing kae, Arif Kae. delok engkas. Kayak Arif meneh, Rip. Iki kurang ajar kan iki. Heeh. Kuwi anake Kismun iki anake Soliki. Oh, tamu undangan. Oh, tamu undangan. Wes, kena dikersake Mbak Yuni ya. Jadi menika sesarengan kalian HND Entertainment. Leres. Heeh, iki naik-naik ke puncak gunung ini. Naik-naik ke puncak gunung tinggi-tinggi sekali. Ora. Lumayan lho, Nes. Awakmu kuwi agek teko, wis ngarani aku kok lemper. Iya pancen dirimu ki dibolo-bolone jan kaya lepek. Lah rumangsaku bentukmu iki kaya iki Bu. Lah kaya ngono iki pamreno-mreno ape, Nggih. Menika diaturi lelangan penapa? Sing jumbuh karo swasana. Oh, ngoten. Mbak Yanti request lagu napa Mbak Yanti? Oh, ayang-ayang. Oh ya. Ayang-ayang. Suaminya dari Mbak Yanti asmanipun Mas apa jenenge? Mas Anwar badhe donos wonten ayang-ayang monggo. Oh, duet. Ayo, Mas. Duet. Wah, Alah. jaman saiki nek ora Jaman ngerti lirike saiki browsing. Ki, mbok menawa ning kene sinyalmu ana, Mas. Nggo aku ki kan mau sinyale ora ana. Sinyale lha kok Heeh. kene ngendi? Bu, iki mau nganu arep ana sing maringi wifi wis dienteni password-e ra teko-teko. Heeh. Ya dadi wong ki sing sabar ta Nes. Apa-apa. Diparingi sih menika Ayang-ayang. keluarga besar saking Batur Tetep. Piye nek Batur ya Tetep ngono ki ning Solo 3 ya duwe. Keluarga Batur, keluarga Tetep. Tetep Solo 3 ngono lho. Heeh. Iki wong loro ki udur iki. Wis pokoke manut aku. Heeh. Sepurane Iki manut. masane wong loro iki serba bisa. Heeh, wong kok isoan ngono lho. Jadi saya meneh Dek Arif iki lho. Dek Arif ki sembarang-barang kok ya diayahi. Ngorjen ya. Marjeni yo. Nendang iya. Nendang iya. Nyanyi Ngesoni iya. yo. Ngeson iya. Nyanyi yo. Heeh, Nyerpis yo nyerpis yo. yo iso. Penting medok ora to? Ora aja. Sing penting ki ora medok. Sing ora iso ya kuwi mau. Wong ki Iki setia. dia tulis sak lagu sih. Nggih. Bar kuwi istirahat. Oh, ngoten. Aku ora penak tok ki nyanyi langsung Ora istirahat. apa-apa. Ngerti perjalanan santai wae. jauh. Heeh. Aku mau ya nyasar tekan Batur kono ya ana wong mantu reso lewat. Lah iya. Balik meneh. Aku mau mana? Lewat Gondang. Jalan-jalan tekan Heeh. jurang barang lho. Lewat aku mau Gondang dalan setapak. Tukang kendangnya mau kebanan ya? Tukang kendangnya ya kebanan. Oh alah lah karena bawa alat anu Heeh. tambal ban. Gue bronjo. Iya, satu buah lagu ini mau permintaan dari suaminya Mbak Yanti. Ayo Mas. Suaminya. Boleh Monggo, nyanyi Mas. bareng. Mumpung burung Bali lho. Mumpung gurung Bali. Oh cek nih Mbak. Heeh. Wah. Mumpung dikasani garwane. Monggo Mas Arwan. Nilai sedela ya Mbak Yanti ya. Apa nyanyi Mbak Yanti? Terasa hati kanannya segiting liar hanyalah aku yang tresna. Masuk ayu tak jauh ojo saleh tresna panten tresno kuwi
Mas kawin sejak saya lahirlah aku untuk Mas Gusti pandai Tresno iki abadi Dewan diaspora kuatno hati kaulah akan kenang apa tresno datang saya coba tak rewangi tak mengerti lahir tresno tersuci kasih nyata yang aku serabu di Mata sebelah
Oke, Mas An. Lu Mas Arif langsung aku Langsung mengundurkan diri loh Mas Ari. oke. Berarti derek ngedang sekalian Mas. Enje. Oh langsung kemauan nggih. Motor sembah nuwun setunggal lelanganan ayang-ayang Mbak Reni kalian gerone Mbak Yanti. Bapak Ibu saking para tamu kula sakadang trikonco HND musik sikek sawetawis amargi sampun tampi sasmita pilih ngentosi sih benang suwane pengantin sih. Sampai kesepuran ada. Mau lama no. Saya suwe saya rasa rumah selamatkan aku sama yang seliramu rakelingan wong bagus tak hati-hati tapi kerja saya wae aku tresno karo kowe tekan ning atimu saya gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal kayu yen durung ngerti sliramu ukurane tresno kudu padha nanging lungetek asmara AND Entertainment GLP Audio Sound System. Perhatian hati aku tresong siramu coba bagus ra eling rinolan waktu nek ati ora bisa hilang saya suwe aku sama yang seliramu kelingan wong bagus asa hati-hati tapi semuanya wae aku tresno karo kowe tekan ning atimu saya gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal kayu yang durung yakin siramu ukurane tresno untuk kondo nanging lungetek asmara ukurane tresno untuk kondo nanging lungetek asmara iya Cukup kan lelanganan